Ya. Saged memberi hiburan masyarakat dan saya yakin masyarakat podo seneng melihat wayang ini dan semoga Nasdem bisa terus nguri-nguri budaya minimal setahun sekali wayangan. Amin. Ya, siap. Ini terakhir saya minta lagu. Kenapa? Kelinci wujud. Oke. Pripun yo, Mas Reza pripun yo? Cocok. Cocok loh. Tahun bisa ya cocok. Nah, padahal enten pepatah mengatakan bahwa beri aku 10 pemuda, di antaranya satu Mas Reza aja wis ngedam-edapi. Entah neyoin Mas Reza cacahe 10. Gitu. Tambah minta. Tambah ngedam-edapi. Yo, kelinci ucul kanggo ndherekaken para-para lenggah. Ya, Kamel ada sepatah dua kata-kata. Pun sing penting bagian administratif mawon nggih Kamel iki. Garan semen Bali rumiyin yuk. Oke, monggo kelinci usul garap. Pak Prawoto, Pak Pras, Mas Reza, matur nuwun. Nggih. Bagi ngaturaken bing manuwun para pundhit sampun pareng-pareng berkah. Nggih. Ibu ora nyono ya nduk suarane ya apik. Wah, Nasdem niku nuwun sewu ragur penikmat utawa penonton wayang nek juga ternyata juga seniman.
Seniman. Seniman